hari, Jon. Hari ini diajar loro karo, Jon. Montorku sampe montor Mr. Boot. Kalau Mr. Boot kampas koplingnya jebot, gunaku jebot dua. Aku kampas koplingku jelebut gara-gara narik Mr. Boot gitu. Lah Mr. Boot jelebut gara-gara narik koncone, entek kabeh kampas iki gentenan. Kampas ini mumet, Jon. Dan aku gak duwe kata-kata blas, tapi ya piye meneh, Jon. Gaya wit mau nanti gue retiret gue bean karo wong-wong ini goro-goro retiretan rong juta ini kasihnya tekornya yang rong juta ini goro-goro gak gelem do tekor ya dah yeah. Malah aku yang bobok karena nulung malah kuncung ini ini kira-kira 60 juta tak ya ya apa bejala ya terkait lepet pak korate yang pak bermasalahnya coy dalam sing ngisep-ngisep ini loh sing Pak Yabang Aspen dari Pedut ayo ini kalau kita penyakit bangga itu seandainya bukan proyek kue tak rasa ya sih selamat lah selamat dunia akhirat di noji musik angkapan ini sih semergawe si Anu nih nah saya ini bareng lah kayak ini Pak Bud kayak ngene cah umbaran coy anjir Bud coy tenang aja, kocok-kocok yeah. Ini kan undang-undang baru kok pemerintah oh iya iya, undang-undang yang lagi dirembuk ini apa ya cerita? Mau aku kan sih mulai rembukan, aku ya sebagai perwakilan super-super KB Kalimantan Tengah ini gue sing dalan-dalan sing elek-elek gue khususnya lagi ini gimana? Undang-undang baru? Keputusan nih sopo wongnya sing montornya kecelep mogok macet cuci muatan haram hukumnya haram untuk narik. Tarik. Tarik. Ini ki stekor ini ki. Ternyata setahun ora kerja ujung ini. Wis. Nyata ini. Terus ujung-ujung apa ya, Pak? Yo nyonyor, Pak. Piye iki? Pokoke undang-undang iki aja di sampai digeret. Di samping stekor dadung, seling. Hok. Hok. Kampas tek. Ya. Terus iki niki orang madang barang ini penting madang ora andane kok ini ki wis tekor ini permasalahannya bukan oleh bab iku mau bukan masalah perhitungan sosial son. Bukan masalah setia kawan itu lah piye wong ya direwangi narik kancane malah yo dilepot kampase murah Jon bongkar pasangnya karo makan waktune iki sing gak enak. Ini kan kancane kerja pangpung-pangpung kancane kene malah nyang bengkel. Ya untungnya bareng Mr. Bull. Cara dhewe tak pisuwi dek iki matukno. Heh. Nyonyor. Abimanyu njleput. Cau mbaron njleput. Iku kampasmu, Jon. Kampasku iki. Ya nih rupanya ada kayak pemanjaran gitu kaya kaya gembrengnya coy kaya gembrengnya alah ya ya montor pada ini dosen truk pada ini dosen entek kampas bu luput kayak sing ngabani John sing ngabani pekok wis ngerti gak kuat kobong panggah teras terus ini piye maksudnya ya kayak dikemai jaran ini alah kampas baru tapi kelingan Jon bukan baru Jon mergane lek baru apalagi sing merek-merek tit sensor Jon iku gak oleh coy iso pas berarti kok gak iso malang kecepet iso guru ya gak iso menikini adil nang dapat rusak podo-podo kamas kuplingnya kok iso bareng ya Bu ya. Padahal ra semayan lho aduh ya. Kupling muntekno, rusakno, nuga ya padahal mah ya. Apa kabeh tergantung amal perbuatan ya. Nek lagi kilaf no uwelek dalile, Jon.
Iya tak, mini ini. Rata yang pak pak. Padahal ya rasa mayanan coy. Aku ngomong Mister But But unamu kampas montek no. Gue ben bareng yang bengkel yang ini yura coy. Tapi dilelah kok ya bareng. Jenenge sohib yang ngono gue. Tinggi jodoh ini ki ya. Jodoh ambek kowe iki najis. Gila. Aku gila aku. Ini dia proses mengunggahkan kampas mbek matahari jo. Kampas. Iki untung bengkele bolone dhewe Jon. Dadi bebas nge-vlog Jon. Nek bengkel yo suwene iki dikira niru. Dikira nyonto. Nah, gampang nyontekan we ngono mesti dhewe. Padahal yo ora tujuane mek gur gawe konten gur diunggahne YouTube. Tapi dikira nyontol, padahal kene iki ahline ya wong cerdas asline, ora perlu nyontol. Ah, leren dhisik, Jon. Kerja apa, Mas? Hah? Tel gadan. Dia mengunggahkan garden dan kancane urik dhewe utik dhewe rada palu iki ya tahu gak di palu iki mekanik cerdas kok enek kancane dhewe no. Oke Mas Tok, jeleput sak rombongan. Bongkar tran anu iki, bongkar gardan. Gardane ngorok. Kae ngundi Mister But. Mister But karo Cawombaran. Podho. Penyakite kampas kopling. Iki biange iki, suhune iki. Kabeh wira sambat termasuk kan wis pinter ngirit ngono. Piye piye piye? Iki pedot kabeh iki. Anone iki. Pangkon to? Pangkon tas kondang supire. Motor balap iki biasa bro ngono kuwi. Wis sambat. Oh, iya. Sos. Oh selai. Oh iya. Selai sing selai cap toban. Iki selai iki sing anu rupane biru ini. Matur. Ini dia Jon. Proses pengunggahan transmisi. Pengunggahan. Gasap. Oh, keliru sampean. Iki kilo kene. Tuhane nuri. Kabupaten. Ya, Cek kakak kembang. Udah gitu. Wes, yo. Ini. Get Maril. Masuk Pak Eko. Angkat sithik, Ril. Angkatan sithik. Iya, Dul, nak ndase mlebu, Dul. Dul.
cacok gak gunung mati. Nang genah nona iki. Lek ndase mlebu piye mong? Pokoke nek ndase wis mlebu, mbongkote karek nyurung. Oh ngono ya, ngono ya. Oh iya ya. Iku rumus Pitagoras jan iku jan. Iya. Ya wis memang ilmiahe ngono kuwi. Oh iya ya. Ada nih. Apa dikira? Kok malah si Jai iki. Apa dikira mekane iki mager menang okol, akale ya main, Jon. Iya. Akal okol manuk bareng main kok. Dadi kowe. Iki banget butuh banget kok ya. Dino iki lakone Pak Ata mek Nuril kowe. Semangat to, kowe. Kita lagi dol, kocak kali pemancing. Iki suhune, Jon. Iki dedengkote. Apik anak buah apa jare deke? Tapi anak buah gak sing apik, wolo kabeh. Iki berarti goblok suhune. Suhune iki ya asline ya cerdas. Iso etok-etok goblok sing sedih ya. Aduh. Gara Mister Boot wis munggah. Jauh bareng lagi mudun. Kok ambune ora kampas, At? Itu ambune jangkep. Ambune sate iki piye iki? Nanda ndi kok. Padahal kampase sing entek. Lah iya ambune sate ya. Ambune iki sate, ngetik satene sate. Kok iso ya? Kok sate biawak. Ambune gotir ya. Ambune gotir. Cuman gumunku kok ora mambu kampas tapi mambu sate lho. Lah yo aku yo aku yo. Lah iki sing digawe kan kampas e suka. Mister Boot sudah munggah. Cah umbaran lagi didukno. Arep dicuci nggih bensin nggih pertama. Zaman aku bengkel nyuci ngene iki nggih sirup marjan kok, At. Masa? Iki mbok tokone pertama ki piye? Aku biasa nggawe anu nggih kecap. Zaman aku bengkel biyen nggih sirup marjan nyuci. Berarti termasuk gak awet ya, At ya. Kayak ganti sak mat anu ning lemah hari ini kan lho. Pirang wulan njlebut iso. Tapi ya memang dalane Bu ya memang ampun ini. Ngisep-ngisep memangnya kok. Ada upilnya, Jon. Kayak dikemai jaran kan. Ampun, ampun. Wuh. Kalau kayak sing gula dilebokne terus diputer nggih sepeda pancal apa jenenge? Heeh. Aromanis. Aromanis. Jerabut-jerabut ngono. Oh my god. Orang gue muncul, terus yang motor balap ya biji. Wah, seperti itu ya kurang. Pak Nuril sampai rupanya kuno-kuno ya. Kalau tinggi kalteng kali, itu kalteng. Oh, ini melebut tipe one ini kok. One. Iya. One. Ini satu.
Oh, ya. Oh, gak apa-apa Jon ternyata Jon. Betul, ternyata lho terus kampasnya apa enggak bunder Jon. Kampasnya ora apa-apa Jon, cuman ketok gembrenge ngono tok ae buran. Kampasnya gak apa-apa gembrenge. Duh, lagi iki lho rewes ngopling dhewe kok. Sangat tidak umum. Tuh. Iki ngono mau but-but. Lah isek kantil no lho. Ora apa-apa kok ibang bunder no lho. Pada prinsipnya, Jon. Proyekan kita, ya gitu, iki wis memakan 3 korban. Ngono aku, Jambaran, Mr. But, karo ngene Pak Tok. Ngene Mas Tok. Iki lho. Lah petok ning dalan, menawa ketemu. Bandemen kok. Tekor piro, coy? 6 juta. Empangan 6 juta ra sewenang aku ngono. Liyane 6 juta. Enggak, gane semono kok. Urung pajeke kuwi. Pasti tak tanggung dhewe. Oh, kok tanggung dhewe ya. Iki 3 korban Jon Sanjo. Menangis kita. Yo ora menangis lah. Ceritanya memang wis harus ngono. Lah apa? Sing penting dinikmati Jon. Kita tokone merek kampas kopling sing luar aku. Mereknya Samsung J7. Mataharinya sudah dicuci Jon. Pakai sirup marjan. Jambaran sih, laki cuci-cuci. Jambaran laki cuci. Jane ngene iki di laundrine, Mas. Heh? Di laundrine iki. Di laundry? Iya. Iya. Ini di laundry. Isine sak wong-wonge di laundry. Pelecehan lho, aku adus sedina ping 4. Magrib. Di lembur montor loro. Montor telu, tapi terus dadi. Mana aku seorang apa-apa, Jon. Terus. Capus ah. Kedawan gitu.